ceritane wayang Jawi ing praja ngaleng Kodi Raja Rahwana Raja arani gawe geger nyolong Sinto anu mantan cut tumandang nalika wis dadi awuh popo gedhe popo gedhe jroning
nunggang rasa ngenering padayo lungi ngaco prabat kabel kaji ketundel pitik rasa pak rasa nyandang jadi kuasa nane berapa spirit banyu sangat langit ibad bantu belum membaik pangkon atau nyamplong lelak kodauren jumomplong rasa hatiku
matur kawula mugi samya sekecana lengaira sedaya yen wonten kawula nyuwun kuping pangaksama. Oke, ya. Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, saya ucapkan selamat malam. Sugeng Dalu. Juga saya ucapkan Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, Rahayu Sagung Dumadi. Kepada yang terhormat, para alim ulama, sepuh, bini sepuh, hati sepuh yang saya takdimi, tidak lupa kepada para perangkat, Bapak Kades, Bapak Kadus, Bapak RT, RW, seluruh perangkat dan jajarannya di Desa Goa yang saya hormati, juga dari jajaran Muspika Pring Surat, Bapak Kapolsek beserta jajarannya, juga Babinsa yang saya hormati, juga yang teristimewa kali ini tamu terhormat. Beliau dari Dewan Perwakilan Daerah Kabupaten Temanggung, Bapak Daniel Endro Hartoko yang sangat kami cintai. Sebelumnya, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan malam hari ini kita dapat berjumpa, bertemu, berkumpul bersama-sama menyaksikan gelar budaya dalam rangka Perti Dusun Desa Duren Sawit Goa Pring Surat Temanggung. Dengan tidak ada halangan suatu apapun, maka marilah kita ucapkan syukur bilisan Alhamdulillahirabbil alamin. Serta salawat salamnya Allah semoga selalu tercurah kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah kita nantikan syafaatnya fitini wat dunya hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, sebelum acara gelar budaya pada kesempatan malam hari ini kita lanjutkan, kita minta jeda sejenak, yaitu untuk mendengarkan beberapa fatwa dari Dewan Perwakilan Rakyat juga Muspika. Namun sebelumnya saya mohon kepada seluruh jajaran kepanitiaan
baik dari ketua, panitia, dan seluruhnya saya mohon untuk naik di atas panggung. Sekali lagi untuk seluruh jajaran kepanitiaan Pertibumi Dusun Duren Sawit Goa Pring Surat, saya mohon untuk naik di atas panggung bersama-sama. Monggo Bapak Untung silakan naik seluruhnya ya untuk anggota jajaran kepanitiaan. Juga yang terhormat kepada beliau Bapak Kapolsek juga Babinsa diminta sekalian naik panggung, juga diikuti oleh beliau Bapak Daniel Endro Hartoko selaku Dewan Perwakilan Daerah Kabupaten Temanggung untuk naik bersama-sama. Mohon perhatian kepada seluruh jajaran kepanitiaan, juga beliau Bapak Kapolsek ataupun Bapak Babinsa dipersilakan untuk naik di atas panggung. Untuk Bapak panitia mungkin diikuti untuk perwakilan panitia seluruhnya. Cek. Ya, seluruh jajaran kepanitiaan, baik ketua seksi konsumsi, seksi perlengkapan, juga sekretaris bendahara, semuanya untuk naik di atas panggung. Ya, terima kasih untuk semua kepanitiaan. Kali ini sudah hadir di depan panjenengan semuanya. Untuk itu kita nantikan yaitu sambutan sementara dari panitia penyelenggara. Kepadanya saya persilakan untuk yang mewakili. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Nun sih rahmatan termerahayu, awet nugroho wilasaning Gusti ingkang maha welas tresna lan asih. Ugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waraden sagung dumadi nuwun. Kojo dumateng panjenengan para sepuh, pini sepuh, adi sepuh, kasepuhan ingkang satuhu kinakbeten. Ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang satuhu luhuring budi. Ngarsanipun para pangbating praja, tuwin satriyaning negari. Mliginipun dumateng anenggih ingkang kinurmat Bapak Dr. Andes Dandil Hendro Kartoko ingkang minangka anggota DPRD Kabupaten Temanggung,
ingkang tuhu kinurmatan dumateng ngarsanipun Bapak RW, Bapak Kadus, dalah Bapak RT, dalah sedaya tokoh masyarakat ingkang satu pantes katurin sagunging pakurmatan. Ugi dumateng sedaya kadang keamanan nudinje saking Babinsa, saking kepolisian, ugi saking Lismas, sedaya ingkang dahat karanan ing penggalih. Datan kata lumpen dumateng para kadang seniman senimati, adege saking kadang seni sinarimba, ugi saking kadang seni sembrani, ingkang tuhu cinaket dening manah, ladugi dumateng para tamu sinedahan ingkang tuhu kinurmatan, ladugi dateng sedaya ingkang sami rawuh, pamirsa sedaya ingkang winantu ing suka basuki. Minangka purwakaning atur, sumangga nuwun dalem dherekaken tafakur bilisan katikali pantun tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salatuin salamipun Allah mugi tansah kajiwa kasarira dumateng titah kang linangkung adugi Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saitos kula panjenengan sedaya antu-antu syafaatipun fidunya wa dini hatal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sagunging para pirawuh kakung Surya Putri ingkang winantu ing Suka Basuki, keparenga langkung rumiyin kula nyuwun lumetring sih samudra pangasami dumateng para pirawuh sedaya dene kula kumuwani mugel ing titi wanci dalu punika kinarya mudi dawuh timbalan nuninjih ingkang kinurmat saking sedaya kadang panitia penyelenggara kinen hangaturaken wasingkati ing kalegahan punika. Ing titi wanci kalodhangan menika saking panitia penyelenggara ngaturaken wulijeng dalu, wulijeng pepanggihan, wulijeng rawuh dateng sedaya ingkang sami rawuh, nudijih dateng sedaya para tamu sinedahan, dateng para rawuh sedaya. Tetu kelawala saking rawuh panjenengan somo, dados bombong bingahing manah, suka bingahing manah saking panitia penyelenggara. Tetu kewala rawuh saking Bapak DPRD dan juga sedaya rekan, dados bombong bingahing manah dan juga keamanan. Ladugi tetu kewala saking sedaya pamiyarsa sedaya kanthi berkah pangestu panjenengan somo, mugi adicara menika wiwit purwa madya wasana tansah kalis ing sambikala. Ingkang salajengipun saking panitia penyelenggara tetu kewala ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dateng sedaya ingkang sampun nyengkuyung kawontenipun adicara ing titi wanci kalodhangan menika. Adege saking sedaya warga masyarakat Dusun Duren Sawit, tentu kemawon saking sedaya tokoh masyarakat, tokoh agami, sedaya tokoh-tokoh, tentu kewala saking sedaya masyarakat Duren Sawit, saking panitia ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dhateng sedaya lembaga keamanan, nudisih saking kepolisian, saking Babinsa, ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng kadang seniman seniwati, nudisih saking kadang seni sinarimba ingkang sampun ngaturaken performanipun kanthi istimewa tentunya. Ladugi ngaturaken gunging panuwun kagem sembrani rimba ingkang sampun nuhoni punapa ingkang dados pamundhutipun saking panitia. Tetu kewala wedal samangkih nggih badhe ngaturaken penampilan ingkang istimewa. Ladugi ngaturaken gunging panuwun kagem Mas Anas CS menika ingkang sampun ngaturaken donasi ingkang wonten ing mriki ngaturaken nudijih saking dopres saking omah buta nggih ngaturaken gunging panuwun saking Materi Galeri SHB Collection, tuktuke wala saking panitia
ngaturaken bunging panuwun ingkang tanpa upami dhateng sedaya ingkang sampun nyengkuyung kawontenipun adicara ing titi wanci dalu punika. Tatu kewala saking panitia tansah nglenggana saking sedaya kekirangan kula tansah mawantu-wantu nyuwun agungi samudra pangasami saking kekurangan punapa kemawon. Ladugi mekaten anggen kula matur kinarya gemeni wedal. Mbok bilangken kula matur wonten cacar cewet kuciwaning atur kula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangarsami. Gawa kupat karo klapa sedaya lepat nyuwun pangapura. Mlaku-mlaku nang pasar pinggit aja lali nyangking ketan. Kula yakin sing nonton nang duren sawit seneng paseduluran. Ubur-ubur ikan lele. Sing nonton cinta damai le. Ya bos saya kula kasih. Akhirul kalam wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sambutan dari wakil panitia penyelenggara yang sudah disampaikan oleh Mas Kuntoro. Dilanjutkan sepatah dua patah kata dari Bapak Kapolsek Pringsurat. Kepada beliau saya aturkan. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Pak Daniel Indra Harmowo, Wakil Ketua DPR Temanggung beserta stafnya. Yang saya hormati Kepala Desa atau yang mewakili dan rekan-rekan saya juga dari Koramil, rekan-rekan Babinsa, mewakili Pak Danramil, yang saya hormati, saya banggakan. Yang saya hormati ke tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dan rekan-rekan saya, Linmas, yang saya hormati, saya banggakan. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, yang saya hormati semuanya penonton yang ada di sini. Saya Kapolsek Pringsurat sedikit memberikan himbauan aja untuk pelaksanaan kegiatan malam hari ini. Saya minta tolong untuk menjaga keamanannya dari awal sampai akhir. Mudah-mudahan kegiatan ini berjalan aman, damai, dan tidak ada hal yang tidak diinginkan. Terus yang kedua, saya minta tolong dari rekan-rekan panitia, terus yang Linmas untuk membantu keamanannya, supaya kegiatan ini berjalan dengan aman. Gitu aja, karena waktu sudah malam, nanti kegiatan ini sampai larut, kasihan adik-adik kita yang kecil juga ingin menyaksikan. Gitu aja yang saya akhiri, saya kembalikan ke pembawa acara, saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sambutan dari Bapak Kapolsek Pringsurat yang sudah menghimbau kepada panjenengan semuanya untuk duren sawit cinta damai. Aman Mas? Aman. Selanjutnya langsung saja waktu kita berikan kepada beliau teristimewa. Tamu kehormatan pada kesempatan malam hari ini. Beliau Bapak Daniel Indra Hartoko. Kepadanya saya persilakan. Dan saya Pak Kapolsek ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu mugi sih kanugrahan Gusti kajiwa kasalira wonten kula lan panjenengan sedaya, khususipun warga masyarakat dusun Duren Sawit. Pak Kapolsek ingkang kula hormati, Pak Danramil atau yang mewakili ingkang kula hormati, rencang-rencang PAC Gerindra ingkang kula hormati, wonten anggotanya Pak Kapolsek ingkang kula tresnani, mangke ndak mboten di anu kula mangke enggak tak sebut nanti bisa kacau ya. Para bini sepuh kasepuhan lan sedaya ingkang rawuh ingkang boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal ingkang kula tresnani.
Kang sepisan ngaturaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Awit wonten ing dalu menika kita saged kempal manunggal wonten ing mriki tan manggihi rubeda sambikala. Bapak Ibu, para sepuh kasepuhan kang salajengipun kula dalah sedaya rencang kalian kanca estri sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya warga masyarakat Duren Sawit khususipun sowan kula ingkang sepisan silaturahmi. Dewi kawilujengan sedaya warga masyarakat dalah sedaya tokoh masyarakat ingkang wonten ing Duren Sawit sumrambah wonten ing Desa Nggoa. Salajengipun boten namung sowan kula dalah sedaya rencang kalian kanca estri sowan silaturahmi ananging estu kula nderek bingah lan nderek dedonga awit wonten ing wekdal dalu menika sedaya warga masyarakat Duren Sawit ngawontenaken acara merti dusun. Nggih, Pak. Ya, Pak panitia nggih. Awit saking menika mugi acara merti dusun ingkang sampun dipun gelar kala wau dumugi sak paripurnanipun mangkih kaparingan lancar seyenipun. Lan matur kula ugi matur secara pribadi bilih kula nyengkuyung sedaya kegiatan ingkang magayutan kalian hal-hal yang bersifat baik. Pindah malih kula matur menegaskan apa ingkang menapa ingkang sampun dipun ngendikaken kalian Pak Kapolsek tetap jaga kondusivitas acara lan mugi sedaya acara ingkang dipun rantam awit purwa madya lan wusana samangkih kaparingan kawilujengan sarta kaberkahan saking Gusti ingkang Maha Agung. Sepindah malih kula ngaturaken selamat kagem sedaya warga masyarakat Duren Sawit lan sugeng midhangetaken apa iki? Kesenian sinar rimba kalian sembrani lan sampun kesupen tetap dijaga kondusivitas acara. Kula kinten ngaten matur nuwun sangat kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada beliau-beliau yang telah menyampaikan beberapa sambutannya. Saya ucapkan beribu-ribu terima kasih dan dipersilakan untuk masuk ke ruang standby atau di tempat standby. Mungkin berfoto dulu untuk seluruh jajaran kepanitiaan juga Bapak Kapolsek dan Ramil ya boleh untuk didampingi seluruh Pak RT di depan di depan dodok di depan dodok gitu men kentok kabeh ya foto dulu ketutupan di belakang. Pojok kene ra apa-apa. Ora ketara. Bisa diulang untuk adik-adik agak ke sana sama ke sana. Ini bapak-bapak biar di tengah. Pojok-pojok. Nah, terus. Oke. Nah, terus Mas Wagyo di tengah, agak ke tengah sana Mas Wagyo. Sana. Oh iya, aku tadi fotografer bareng ngatur-ngatur. Nah, main ketok kabeh. Nah, megar. Wetan ngetaneh sithik. Nah, sip. Oke. Pak Daniel mungkin agak ke atas mungkin nggak apa-apa. Atas panggungnya, nah, biar kelihatan. Oh ya gitu aja. Ibu Rina, sambut.
Loh, koyone ana sing kurang. MC-ne. Ya, terima kasih semuanya. Terima kasih untuk beliau-beliau yang sudah berkenan hadir pada kesempatan malam hari ini ikut sengguyung adanya acara gelar budaya pada kesempatan malam hari ini yaitu pementasan seni topeng ireng Sinarimba juga Sembrani Rimba Manunggal tentunya. Oke. Sebelum kita mulai perlu saya sampaikan bahwa pada kesempatan malam hari ini ada beberapa door prize yang akan kita bagikan nanti ya. Ada jaranan, juga ada kuping jaran, ada kalung jaran, ada amplop. Nah, ini dari Rumah Buto. Nah, Omah Buto ya ini. Ini juga ada. Nanti akan kita berikan kepada seluruh penonton tentunya yang mendapatkan door prize. Namun Anda perlu sambil memikir apa nanti kira-kira pertanyaannya. Akan ada pertanyaan yakni sekitar reok atau sekitar warok ya. Yang akan kita pertanyakan nanti ada pertanyaan di seputaran cerita warok tentunya. Oke. Langsung saja mari kita sambut kembali untuk penampilan Sinarimba Indonesia bersama Sinarimba Indonesia dan juga Sembrani Rimba Manunggal. Sayangku sing ayu dhewe urung nampa enggal tak usah lagi ibarate saisi kukiku kowe sing foto kuat sayangku ora
pemuda sinaripan sing rupane Allah aja ngelawe juga bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati acara malam ini bila pulang saged dugi mriki
Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi mata erang-erang kawula iku miturut agama. Ayo sedulur Islam sedaya bebareng hormatono maring merek Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo kaum muslimat bersama muda bataya foto dia tolak menghormat maring merek Nabi Muhammad ingin urip ora kelama hormat besok yen ono akhirat bakal kaparingan siksa lan laknat geni neraka kang mulat. Lamun kang padha gelem hormati maring pirate kanjeng Nabi kesoyan kita tumeka nikmati jaya warna kami. Bila sedulur ing dusana mriki tetep ono ing kewajiban ayat kasebut ana ing dalam Quran terang jauh pangeran. Bila sedulur kang bejo jadi jatuh ayat kang kasebut ana ing dalam Quran iku jauh laufal inadina idallah ilisam iku dawanya pangeran agama mungkui Gusti Allah Islam iku jenlah konitenan. Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi mata erang-erang kawula iku miturut agama. Ceritane wayang Jawi ing praja Ngaleng Kodi Raja Rawana Raja arane gawe geger nyolong Sinta anu mantan cut tumandang nalika wis dadi awu apa gedhe apa gedhe jroning cerita di wayang Ramayana ing negara Kalengkoci Raja Ratu
pati gomblo omah gede kampung kadiara somugo nangis gara-gara ayo kupu lan